Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratul nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi wa azwaji wa dzurriyyati wa baiti ajmain wa ila ruhi jami' asma ila ruhi jamil auliya wa syuhada wa sholihin wal malaikatil mukarramin sunnilar kisana wal bandani laumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utai dawu ar-rabi'ata asrota kang kaping 14 iku an Abdillah den ceritaken saking Abdullah al-Antaqi kang bangsa Antaqi rahimahullah. Kala dawu sapa Abdullah dawe ngene, khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utai perkara 5 iku hunna utai khamsun iku min dawail qalbi setengah saking tombone ati. Dawe Abdullah niku ana 5 perkara iku setengah saking utawa sing dadi tombone ati. Inda qaswatihi nalikane atose ati. Nah, ati niku nek atos iku nek dituturi ora kenek. Nah, amrih keneke iku ditambani. Nah, tambane niku ana 5. Wa hadhil khamsatu utai ikilah 5 iku makhudhatun kang den alap min kalami sayyidi saking dawe sayyid al jalili kang agung Ibrahim rupane Ibrahim al Khawas. Jadi termasuk tambane ati ana 5 niku dipun pendet saking dawuhipun Sayyid al Jalil Ibrahim al Khawas kama kaya keterangan zakarau kang wis nuturaken Imam sapa An-Nawawi Imam Nawawi fi Tibyani ing dalem kitab Tibyan. Wa zadalan nambahi sapa ba'dun ulama ala hadil khamsati ing atase ikilah 5 asya'a ing pira-pira perkara kasiratan kang akeh. Jadi sebagian para ulama niku menurut Ibrahim al Khawas wonten 5, tapi niku sebagian para ulama gangsal niku dipun tambahi tasik kathah. Tapi lakin ba'dua tetapi utai setengahe hadil khamsah iku yadkhulu manjing apa ba'dua fiya ing dalem hadil khamsah. Nah, ditambahi asya niku nggih sebetulnya nggih cara dipikir-pikir nggih klebet wonten 5 niku. Siji napa tambane ati, nek atine atos ngrungokne pengajian gak mlebu, ngrungokne pitutur wis ra krungu, napa mergo mung mikir senengane. Siji mujalasatu sholihina jagongan karo wong sing saleh-saleh nggih. Jadi jagongan ku maksude ya ngompong ngrembug napa njaluk pitutur tengene wong sing sae-sae. Ai ahlil khairi tegese wong sing ahli kebagusan. Ai khuduru majalisil wa'dhi tegese nekani pira-pira majelis pitutur wa akhbaris sholihina lan pira-pira cerita-ceritane wong kang saleh. Wa yadkhulu lan manjing fidzalika ing dalem mengkono-mengkono
hudurul majalis apa asumtu meneng wal uzlatu lan mencil anil khaidina saking wong kang padha manjing-manjing gunem kabeh fil batili ing dalem perkara kang batal niki dadosipun wonten resep sing manjur sekali niki menawi ati kula panjenengan sedaya ngrungokne pengajian kok gak patek krungu dituturi kok malah banggel niku jenenge ati sing atos ora kok ati atos itu seloros liver niku mboten lah menawa nek lara liver terus jagongan siji tambane lara liver apa mujalatus sholihin jagongan karo wong saleh-saleh mlane penting sangat dipun wontenaken pengajian-pengajian ngeten niki kangge napa nambani ati sing atos ngeten. Nek kegiatane tiyang NU niku alhamdulillah nggih pasti melibatkan orang soleh makne benjing nek riyaya niku aja gak sowan ning wong soleh-soleh wong sing apik-apik. Biasane nek dikandhani gurune dhewe utawa kiyaine dhewe niku gak patek ngandel, tapi nek dikandhani kiai liya lho ngandel. Ngoten lho nggih. Nah niku siji, lah niku. Nomor lorone piye? Wa qiraatul Qur'ani lan maca Al-Qur'an bitadabburi kelawan angen-angen fil makna ing dalem anane Al-Qur'an. Sing nomor loro tombone ati iku sering-sering gawe pujian teng dhuwur mik ngoten niku nggih niki. Dadi maca Qur'an angen-angen sak maknane. Nah niki sing angel. Niku nek mboten ngaji napa iso niku. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin niki aline Gus Bisri niki nggih. Ah. Diangen-angen sak manane lah gak iso iki piye ya. Ya saithik-ithik lah. Mergo napa isine Al-Qur'an niku cerita hukum al-wa'dun wal wa'id basiron wa nadhiron dan seterusnya nggih. Niku. Mane kudu sering-sering maca Qur'an. Aja kok saulan pisan maca Qur'an wis katosen atine niku nggih. Katosen. Lah nek gak iso maca gak gelem maca Qur'an piye ya anake diulang. Kadang-kadang nyuwun sewu nggih. Kita nika duwe putra niku diulang. Mangkin kadang-kadang nek kita nika pas aras-arasan maca Quran anake wis manggon njaluk diwarai lah niku malih gelem. Mergo sing jelas iki ngubudiyai kadang-kadang nek pisanan ya kudu dipeksa. Nek gak dipeksa ya gek nek wektu wae ngono lho Mas aku iki. Kula niki ngoten. Kapan ngasar ngoten niku nggih maca Quran. Mergo napa? Lare-lare wis mapan kabeh, mosok wis mapan aku terus gak tak parani kan yo ngisin-ngisini ngoten. Mulane kanggo meksa awake dhewe niku nggih ngoten niku. Ben atine bigatos. Terus sing nomor 3 tambane ati niku wau wa ikhlaul batini lan ngluwekaken weteng. Nyepekno wetenge ya maksude wetenge gak kotong gak ana isine. Bita'atil qalili kelawan nekani perkara kang kidik minal halali saking barang halal. Nah niku saling berkaitan. Nomor 3 tambane ati inggih punika kudu weteng ingkang luwe. Maksude piye ya luwe no ya ora. Dadi dipangane kene iki mangan saitik saka barang halal. Saniki napa enten wong kluwen mboten enten punah. Ha nika roti. Kula titik niku napa telo mareki kabeh niku. Iki ngene kok ngaji arepe atine empuk wis seren. Ngaji kaya pas kaya ngene iki telone kok ya akeh. Telone tek ning ngarep nggon pengajian.
Nggih dititeni nggih patrah tenan wong niku nek wis tuwek niku nek mangane kewareken niku ndase ngelu asline gak kena ge mikir. Tapi nek jek enom mangan kewareken langsung turu. Ngoten lho. Lah wong niku nek pengen sehat. Pengen sehat niku weteng niku dibagi telu niku. Siji panggonane angin, nomor loro panggonane banyu, nomor telu panggonane panganan. Dadi wetenge sampean gedine sak pira sampean timbang. Pomo wetenge sampean niku diseni beras sak kilo niku cukup. Lah niku mungkin sing telung prapat sing telung prapat mawon. Dadi mangane telung beras telung prapat wis kewarek. Pokoknya weteng niku isine nganu nggih. Dadi usus-usus niku nek pengen sehat lho nggih, nek pengen sehat niku weteng niku ana telu isine, nomor siji banyu, nomor lorone angin, nomor telune panganan. Nah, jirine kitab kesehatan wong niku gampang lara mergo duweni sifat burudah. Ngerti burudah? Burudah niku durung luwe wis mangan. Durung luwe wis mangan neh. Durung niku sing marai penyakitan. Tapi insyaallah lho nggih. Pokoke jenengan wis luwe lagi mangan wis gak iso lara niku jelas. Pokok sing dipangan duduk watu ngoten insyaallah. Lah nggih. Telo ya gak apa-apa. Ngoten. Lah niku ten mriki suguhi telo nggih. Kok dilungkas mangan bakso apa-apa ngono. Nggih. Terus mulih mingko ya wis enek-enek apa cemilan tempe apa njukuk neng ranji apa lemari ngono. Karo ndelok TV. Ngono atine ke atos. Basa wayah tahajud wis gak kelingan belas. Jadi niki lho niki dawuhe yai niki dawuhe para masayih, para solihin solihin wa ikhlaul batin. Tapi sing dipangan barang halal. Fa inna aklal halali ra'sul kulli. Fa inna aklal halali mongko setune mangan barang halal iku ra'sul kulli, modal sekabehane barang apik. Nggih. Pokoke ya halal ki piye to? Ya genah asal usule. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Dadi halal ki apa? Ki dhuwit ki kondi, ki mengleku hasile tandur ngono lho. Halal, nggih. Iki dhuwit mung kondi ngisor kloso nak jukuk mutek sapa? Haram. Mergo asal usule haram. Lah nek gak kena halal haram iki piye? Adalah umurun mustabiat iku jenenge subhat. Lah nek pengen atine sampean iku bersih serit senengane wong niku nek atine bersih ngibadahi semangat. Sing marai gandoli ngibadah ini barang-barang sing halal niku barang sing haram. Nggih, saithik nek haram niku gandoli. Lah nek halal kakehan nggih gandoli. Gitu. Wis aku tak mangan barang halal iki, gak popo sak piring-piring tak entekno kabeh. Insyaallah sampean bar niku wis gak kelingan apa-apa. Kok boro-boro arepe kelingan tahajud wis ra mungkin gitu. Gak iso turu aku tak mangan aku. Bar mangan iso turu, malah golek iso turu. Nah niku hati-hatine atos sing ngoten niku asline. Rasa-rasen ibadah niku. Niki penyakite wong saiki kabeh gitu. Nek jaman biyen ning ngeten iki nyuwun sewu nggih, jaman biyen kira-kira mbuh ya barang iki akeh halale wong barang haram ya kira-kira ya gak eneng mbuh jaman biyen. Nah, jaman cilikan kula niku ngaji niku mboten padang ngeten niki. Mboten padang. Ublik niku lho. Tapi nggih ngoten sing ngaji nggih dencek sing marai ngaji ya semangat ngeten nggih. Nek bengi nggawa sego ka omah turu ning langgar. Isuk ngaji maneh. Niku berarti atine padang. Ngoten lho. Nah saiki wadang kaya ngene iki bar ngaji kepet wis gak enek wong ngene kene kira-kira.
Bismillahirrahmanirrahim. Li annahu yunawwirul qalba. Li annahu krana setune aklul halal iku yunawwiru iso madangaken apa halal al qalba ing ati. Jadi barang mulane niki lebih-lebih niku kangge putra nggih. Kadang-kadang putra niku diceluk mangel. Warai ngaji barang gules ngoten. Iku aja diseneni, didelok ae iki sing tak pakakno anakku rambanan kondi. Ngoten niku. Lho nggih sampean tingali mawon. Barang niku nek haram, sakniki ngeten mawon nek mboten ngandel. Sing jek nom-nomi sampean gawe anak ya. Sing sitok pakan ana barang colongan kabeh. Terus sing sitok engko gawe neh, sing sitok dipakani barang halal. Engko jajal dadiane beda adoh. Saestu niku. Wong niku nek anak niku panganane barang halal nek adzan ngoten nggih dirungokno. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi li annahu yunawwirul qalba li annahu krana setune barang halal iku yunawwiru iso madangaken apa aklul halal al-qalba ing ati maka fatan jali mongko dadi padang utawa gilap apa miratul basirati kaca utawa basira peningal ati kang den serupaaken kaca. Dadi wong niku nek panganane barang halal awas. Nah, bening kocone ati kocone basira niku firasate ya tajem minasot saking teyeng al maurusi kang al murisi ngoten mawon nggih kang iso nekaaken apa al muwaris ngoten mawon benak al muwarisi kang iso nekaaken apa sotun lil qaswati maring atose ati. Ya mulane kita niku lho nggih sakniki nyuwun sewu nggih awake dhewe mboten usah tiang-tiang awake dhewe niku. Terutama salat duha ya apa tahu kira-kira. Ayo. Padahal salat duha ki iso nekakno sembarang rezekine lancar, iso nekakno munggah swarga dan seterusnya nggih. Tapi mungkin zaman sakniki kula panjenengan sedaya tak terbayangkan jo meneh kok nglakoni salat duka terlintas dalam hati mawon duka enten duka mboten nggih mboten mboten kula tak kira lah saking napa niki ngoten niku saking atose ati gak patek dipentingno mulane niku mboten patek awas atine. Wafil hadisilan iku ing dalem sijine hadis al marfu'i kang den unggahaken maring Kanjeng Nabi hadis marfu' niki. Salah suhisolin turisul qaswata fil qalbi. Salah suhisolin utawi telu pira-pira perkara iku turisu iso nekaaken apa salah satu hisol al qaswata ing atos fil qalbi ing dalem ati. Wonten tigang perkawis sing ndadekaken ati atos. Apa? Hubbut ta'ami rupane seneng kuliner. Seneng mangan. Nah niki monggo dititeni mawon. Ngaji nek gak enek panganane yo gak nyang. Tahlilan iku nek gak enek berkate yo gak nyang. Gitu kumpul-kumpul kancane nek gak ana telone nek gak ngopi males lah ngono arepe atine padang kondi wis kepetengan kopi gitu ireng terus nek wa hubbun naumi lan seneng turu wis monggo dicocokno mawon kali awake dhewe nggih Pone nek wis sepuh no jam 12 gak iso turu nepo bingung. Sing ngombe apa kae? Buat tidur wis njajal gak iso turu tak pakanane gitu. Pakani gak iso turu nek obat tidur.
gak iso turune pangane maneh mbok arepe wayah subuh lek iso turu ra salat pisan. Jadi cirine apa? Kesehatan. Jadi sing iso ngatosno ati nomor 1 niki monggo hubut ta'am, seneng kuliner, warung dieruh. Lha nggih ta? Wong lanang-lanang niku lho. Kula niki nggih ngoten nggih, golek lontong tekan warung jahe nggih. Wa hubbun naumi lan seneng turu. Wa hubbur rohati lan seneng leyeh-leyeh. Iki nyantai bro, rene bro, ngopi-ngopi ngene lho. WA grup. Niku wis iku wis kabeh akhire nek adzan buyar dhewe-dhewe gitu. Sama jagongan telanggar ngopi basa wayah adzan. Allahu akbar Allahu akbar. Yakin buyar iku wis. Sing ijik Gus Bisri tok. Ngene mergo duwe tanggung jawab langgar. Niki aja wong liya, awake dhewe lho wis awake dhewe. Kudune kan gak ngono. Wong niku nek wetenge panganane saitik, terus turune saitik, terus aja seneng layah. Kubur rohani seneng kepenak ngemenakno awak niku lho nggih. Lha ngoten nggih ngaji nggawa bantal piye nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nah iku nomor 3 wa ikhlaul batini wa qiyamul laili lan salat ing dalem wektu wengi. Nah niki sabot kabeh tok niki. Niki tasik dilampahi terus salatul laili ya kena. Sing sepuh-sepuh niku lho. Kula luwinu niku terus. Sikil kula niku asam urat niki pirang-pirang dina kula mboten saged tahajud niki. Bismillahirrahmanirrahim. Ai salatun nafilati tegese salat sunat ba'dal istiqodhi ing dalem sausing lilir minan naumi saking turu. Wong jane niku masyaallah nggih salat sunat lel niku lho nggih niku nek diajekno. Nek diajekno lho. Sampean niku gak usah digugah jam beker gak usah. Gak usah digugah sapa-sapa gak usah. Tapi nek ajek insyaallah wayahe salat sunat ya tis niku tangi. Niku nek ajek. Ngoten sampean jajal ta ngoten. Wa tadharu ulan dipli inda subahi nalikane wektu subuh. Nah niku dadi sing iso beningno ati, tombone ati iku termasuk qiyamul lail. Kenten napa? Qiyamul lail niku sembawarang rahmate Gusti Allah ka langit buka wombo sanget niku. Mulane mustajabahe donga niku asline wengi. Tiang niku nek sering-sering qiyamul lail kok ninggalno qiyamul lail isuke niku sampean tingali mungkin lak rumangsa rembes ngoten. Lho nggih, mambengi gak salat gak enak rasane. Tapi nek kulino gak salat ya biasa-biasa mawon. Ngoten. Sambat ning ngene Gusti Allah niku patane mustajab niku bengi sampai subuh. Wa tadharu inda sabah dipli ning ngene Gusti Allah ketika waktu subuh ai inda qurbi tegese nalikane pareke wektu subuh. Nek sambat niku luh mustajabah saestu niku saestu mboten etok-etokan. Kula kiambak nggih krasa ngoten niku. Ayatadharul baki tegese dipli-dipline wong kang nangis fi awakhiril laili ing dalem akhire wengi. Li annahu krana setune akhirul lail iku waktu tajalliyati napa wektune ngedek wa nuzulir rahmati lan turune rahmat. Pokoke nek sampean duwe hajat niki dengan melek sadurunge subuh wiritan sampai biar maca selawat
Niku kula nek dijajahi riyen anu maca selawat ping 100. Terus istighfar dhisik ping 100. Terus selawat ping 100. La haula wala quwata illa billah ping 100. Terus Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna ping 100. Niku mungkin diusahano sampai biar mboten biar adzan subuh. Nah, niku insyaallah mangkin pomo sampean ku duwe hajat cepet-cepet napa? Cepet-cepet keturutan. Pokoke hajat sing apik-apik to. Wa zadalan nambahi sapa batu sing ulama kasratal istighfari ing ngekeh-ngekehaken istighfar njaluk ngapura wa dzikrul mautu mauti lan eling mati wa ziaratal kuburi lan ziarah kubur tapi muktabiron kale wong kang ngalat ibarat bihali sukaniha kelawan tingkae pira-pira wong kang manggon makbaro wa musyahadatu man lan ningali wong finnasi ing dalem cepotir roh. Niki sebagian para ulama nambahi 5 niku wau dipun tambahi atine niku ben empuk, atine ben padang, atine niku termasuk tombo ati dipun tambahi sebagian para ulama ngekeh no maca Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Terus kelingan mati. Ditambahi ziarah kubur, tapi ziarah kubur kuwi mang karo ngalat ngibarat piye ya wong ning jero kubur piye wis dipendem apa piye. Nah iku besok aku ya arep dipendem ngono kuwi mesti. Lah nek wis dipendem ngono terus piye ya jal. Lho kudu dipikir-pikir. Terus neh sing iso nambahi napa nambane ati ndelok wong sekarat pati. Masya Allah wis gak enak tok niku. Ndelok wong sekarat pati nak gak sidone arep mati gak sidone ambekane gedhe-gedhene. Ya Allah kula nate nunggone ibu niku nggih ngoten beh rasane melok sesek nggih. Lah terus kula nek ibu niku teng rumah sakit niku wonten wong sekarat pati nggih. Niku mboten dipunyai wacana Yasin. Terus pundi malah disoting niku. Durase damel kenang-kenangan. Lah iya. Terus piye? Dengge mriki diwacana Yasin diwacana sak apal-apale diwacana kulane kok syuting ngoten. Tapi bocah sing nyuting ya ayu nyatane pantes mawon. Celononan sesek mosok pantes celononan sesek maca Yasin kanjeng pantes nyuting. Bismillahirrahmanirrahim. Bal maqalatu utawi dawuh al khamisata asyara kang kaping 15 iku an jumhuril ulama den critakaken saking agung-ageng ulama annal fikrata setune pikir-pikir iku ala khamsati aujuhin netepi ing atase 5 dalan utawa 5 wajah. Jadi menurut jumhur ulama yang sudah masyhur bahwasanya berpikir itu harus diarahkan kepada 5 wajah. Maksudnya berpikir itu ya ana aturane. Ora kok berpikir mau menenge karo nglamun iku enek aturane. Berpikir sing ana gunane. Kala dawuh sapa Sayyidina Ali karamallahu wajah. La ibadata ora ana ibadah iku maujud kata fakuri kaya dene pikir-pikir. Maksudnya tidak ada ibadah yang lebih hebat dari hebatene kaya dene pikir-pikir. Dadi mikir-mikir tok niku jek kalah ibadah ini. Wa qala lan dawuh sapa ba'dul arifina setengah wong alim arifat kabeh. Al fikratu utai pikir-pikir iku sirajul qalbi dadi lampune ati.
fa idza dhahabat mongko nalikane ilang apa fikrah fala ido ata mongko ora ana padang iku maujud lahu keduwene qalbun. Menurut sebagian orang ahli marifat pikir-pikir iku termasuk iso madani ati utawa lampune ati. Lah nek lampune wis ilang padange ya ilang. Wa fil khabari lan iku ing dalam sijine hadis tafakkuru saatin utai pikir-pikir ing dalam sak jam iku khairun luwih bagus min ibadati sitina katimbangane ngibadah swidak apane sanatan taune. Malah pikir-pikir sak jam ae menurut hadis iku lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Ya mulane lah mikir sing ndi iki engko diarano wis aku tak mikir karo nglamun nih. Gak ngono kuwi. Enak mikir sak jam iku lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Lho. Lah mikir sing piye? Ha iki digenano. Kala dawuh sapa Syekh Al-Hafni. Ha dawuh ngene, ay atafakkuru utawi pikir-pikir fi masnu'atillahi ing dalam pira-pira gaweane Gusti Allah. Wa fi ya kuwi atafakuru fil masnu'atillah wa fi sakaratil mauti lan pikir-pikir ing dalam sekarat pati wa adzabil qabri lan mikir-pikir siksane neraka wa ahwalil kiamati lan mikir-mikir ing dalam perkewoi dina kiamat iku khairun le bagus min kasirin katimbangane barang kang akeh minal ibadati saking ibadah. Kenapa alasannya? Lima krono ono perkara-perkara ya tarot tabu kang timbul apa ma ala dzalikal fikri ing atase mengkono-mengkono fikir minal khairi nyatane saking kebagusan. Nah, menurut Syekh Al-Hafni sing pikir-pikir sak jam luweh apik katimbangan yang ibadah swidak tahun kimeng sing dipikir apa siji sing dipikir mikir-mikir tentang makhluk-makhluk Gusti Allah. Siji upama tak contohno. Lah iya ya kae jenenge nandur tebu karo lombok lho tak jejerno iku lho. Lah kok lombok iki rasane pedes nek tebu kok legi iki nek nyampur piye iki? Lho ngoten niku. Terus iki sapa sing nyampur? Dokter di insinyur endi iki sing iso kaya ngene iki? Ya iya iku terus akhire wis kekuasaane Gusti Allah ya ngene iki. Ya ngono lho iki. Lah iya godhong gedang sakmono kae lho. Kae kon tak jejerno wit duren lho gedang karo duren kok ya gak padha to ya lho. Ngoten iku dipikir, ngoten. Pikir-pikir dimasuki atilah. Wakeh pikir-pikir sing entuk ganjaran iki wakeh. Pikir-pikir sing iso ndadekno kita nika napa wedi kalih Gusti Allah. Wadah saiki. Sampeyan lho, kula jenengan iki mikir moto kok iso nguwasi tok wis ora napa namine. Wis ra teko. Masalah iki iso nguwasi iki batune ning ndi? Terus kabele ning ndi? Lah, terus ngene iki didemek krasa. Lah, sampean semerep bokong ra wi? Bokong iki lho gedine kaya padha ki wonten ngene. Lah kuwi terus nek nyitak piye ya? Jek cilik sakmono kae mbok wis gedhe kan mbok tuwek kempeng pen. Duh, iku kan perlu dipikir ben kenal kalau sing gawe. Ora kok mikir bokonge mboten. Lha apa mikir bokong wis dhewe-dhewe ae. Ngaten lho. Ya Allah, ya Allah. Masalah. Ya iku pikir-pikir kan ngono kuwi. Ah, iyalah. Cik cilik pikirane ngono kae. Rodok gedhe ngono kae, tuwek ngono kae. Lho sing marahi ngono kuwi sapa?
Terus bebek ra diwarai nglangi. Lah kok iso nglangi dhewe. Nek jaman Kang Andel ngene ngene. Bebek niku sampean kurung mboten usah sampean duduhi banyu ngene. Ngono nek wis gedhe cemplungno banyu, nglangi. Lha sing marai nglangi ku sapa? Ngono lho. Terus warnane kucing bareng ngoten rawono. Sing ngecete piye? Terus ulune kucing pira kabeh piye? Nah, niku kangge napa? Termasuk pikir-pikir sing menyongsong nek pengen sampean ngubudiahe gedhe, hasilé gedhe, nggih pikir-pikir ngoten niku. Mergo napa? Niku mangkin langsung iso ngenal kalian Gusti Allah. Terus malih wa fis sakaratil maut, mikir-mikir sakaratul maut. Lah niki sing medeni tok. Wong niku nek wis sakaratul maut lho nggih, wis terus anu ngene iki diwehi selang pisan ngono kae, wis ambekane sumpek pisan disumpeli selang ngono kae. Sampeyan badhe sambat gak iso arep blayu-blayu nang ndi. Mosok sakaratul maut wah aku ngene mblayu. Mboten saged. Lah nek wis ngono kuwi lho terus awake dhewe iki pikirane piye njajal arep nang ndi. Nah, terus sampean ku nek wis mati terus arepe mblayu nang ndi, arep dikek endi genah apa ora kan mboten ge. Lah nek wong urip, alah mati dipendem diuruki nang diitek-itek diwe kembang nang tinggal mblayu kan. Tapi sing dipendem kuwi terus pikirane piye? Sing akune iki lho, akune iki. Sing gak iso mati kan akune roe kuwi gak iso mati. Terus sampean nang ndi, ya? Mosok mulih. Mulih wis. Lah wong mati niki iki engko mayite dinepno apa ora iki? Lah kuwi lho mau mae dhewe kok muni dinepno. Lah nggih to. Wis dadi nganu wae, dicepetno selak nyedhi-nyedhi. Lah iso. Sampeyan wis ditikon wis mati dikitek-kitek dipathoki mak jelek kudanan yo nek sing nyuwupno wis masyaallah. Lah terus nyaman njaluk tulung sapa? Akhirnya ya njaluk tulung Gusti Allah ketika kita masih hidup semacam seperti ini. Ampun to sing akeh zikire mawon saestu kok. Wong niku sing penak niku palah zikir ning jero ati lho ya. Srenek wong kuwi, renek wong ya muni la ilaha illallah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad Allah ning jero ati niku. Padang nggih dadiane. Wong niku mboten iso kok sambat menungso hakikate gak iso. Sambat nek ning Gusti Allah insyaallah nyata niku nggih. Weneh sing wis tuwek-tuwek kados kula panjenengan ngeten iki adah wis rina wengi awake kemeng kabeh. Disuguhi kacang ya dipangan kacangnya ya mlebu untu. Nggih lho mboten. Mangan daging rong dina selilite ku ngrek dijukuk. Wis gak enak tok wong tuwek niku. Pola nek enake monggo dipelajari zikir teng jero ati. Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbi ya Rahman ya Rahim. Wis sak nyandake lah. Saman seneng selawat monggo, seneng la ilaha illallah monggo, seneng muni Allah ya monggo. Insyaallah padang teng ati niku. Wis renek dalan sak liyane kuwi sangel. Saman mikir duit lho mesti kurangi. Susah saman panen mesti susah. Kene wong panen saiki gak susah gak ono. Iki mesti ki engko ge tuku kae kurang. Ki anake njaluk kae. Iki durung kae. Cicilane ning bank piye? Bingung ndase. Urung panen gak bingung, basa panen bingung. Ngoten niku mergo gak gelem nyedhek karo kiai gitu. Wong niku nek gak nyedhek karo kiai dadi tafiruna anil fuqaha wal ulama niku waduh barokah panenan niku ilang. Aja ado-ado karo kiai lho nggih. Wis kiai gak sak kiai top-top. Kiai desa niku lho sing wayah mbahe sampean sedo niku sing mendem nggih kiai niku. Wis ora sak kiai sing usah kiai sing murah-murahan wis ngoten. Talilan pira 2000 wis mau meneng karo grundel to.
Tak sampean sak niki piye? Binat talilan pinten to mriki? 3.000. Melakne kiai mriki gampang mati lak nggih ngoten. Anu nggih rada ditambahi binate kiai Mas. Sedekah niku paling akeh ganjarane sedekah tenggene ulama, tenggene kiai. Lho saestu niku. Ngene Gus Bisri napa niku nek dina napa nggih? Yen Gus Bisri terus turah diweno kula ngoten kaya niki. Kula diciprat. Seneng kali kula seneng kali Gus Bisri nek ndek apa-apa kula diciprati ya. Dingenane oleh canggai sak kintal bumbu. Tak pangan tuku sampai lagi. Jadi Bisri, mangken di PP malih nggih. Nyapa di PP nang sepet. Bismillah ora apa-apa, Patra Kiai iki nek kadung oleh ya kintalan ngono kuwi. Padahal canggai regane piro sih? Sak rentenge piro? Kuwi ora kok sak renteng, sak kintal 2 kintal. Nah alhamdulillah kula niki nek oleh sayur ngoten kurang dina pisan 1 ton. Ngono. Lho saestu, sampean nek engko tak telepon piye nek sampean cukup. Bismillah, tapi napa barang-barang sing wis gak payu. Ora apa-apa, iki wis penting wareg ngono lho. Barokah ngono kuwi nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi mikir-mikirnya wa tafakkur wa fi sakaratil wa azabal qabri lan mikir ing seksane kubur. Piye ning kuburan ki nek kiai mbiyen nyuwun sewu nggih. Kiai mbiyen niku kula nate maca nggih. Duka teng kitab Ihya kono pundi nggih. Kiai mbiyen niku nek njajal niku teng jero omahe niku digawe lowangan. Digawe lowangan. Engko nek atine atos gak patek mikir ibadah mlebu dheke terus mujur ngulon ngoten. Mlebu kaya wong mati ngoten niku. Ya ngoten niku. Niku kangge ngandani awake dhewe. Lho ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane temriku niku wa adzabal qabri wa ahwalal kiamati lan mikir ing perkewe dina kiamat. Nah, pikir-pikir ingkang kados mekaten, pikir makhluke Gusti Allah, mikir sekarat pati, pikir-pikir siksane kubur, pikir-pikir perkewe dina kiamat iku luwih apik waceke wakeh daripada ibadah. Karena apa? Ada sesuatu yang timbul dari pikiran tersebut akan menimbulkan sebuah kebaikan. Lah nek mboten to, saniki awake dhewe arepe guwaya kelingan mbuh sesuk mbungko mati wong gak ro malaikat Israil nek ngendangi iki sak wayah-wayah ngono. Sing tuwek-tuwek niku pun ate didayoi malaikat Israil napa dereng? Empun. Lah niku tengere rambutnya putih niku. Rambut putih niku termasuk malaikat Israil nate ndayo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah niku putih ya wis putih iki dilungkas sakmene. Setahun kas tak endangi we putih nemen. Untune kok jek karo tak endange ben protol sik untune. Ngoten. Napa arepe mlungsungi lak mboten? Jane nek gelem mikir niku masyaallah kathah saestu. Niku termasuk napa ngekeh-ngekehno ganjaran sampai dikatakan bahwasanya pikir-pikir sak jam luwih apik katimbangane ibadah swidak tahun. Sing dipikir ada tambahi duit terus. Nggih. Masyaallah nggih. Wis aku ki yo ngono kuwi padha mawon jan iki. Tapi wong jenenge tangi turu ceput ngono kuwi sing dipikir engko ya sing engko dolan nang ndi. Wa qala lan dawuh sapa Khalilun Khalil Ar-Rasyidi kang bangsa Rasyidi walayak sulu tafakkur ila bimudawamati dzikri lisani ma'khuduril qalbi. Nah niki walayak sululan ora hasil apa atafakuru mikir sing kaya ngono kuwi meng lho, mikir masnuatillah, mikir sakaratul maut, mikir adzabul qabri, mikir ahwalul kiamah
kuwi mang layak sulu tidak akan berhasil illa bimudawamati dzikri lisani kejaba kelawan nglanggenge oleh zikir lisan tapi ma'al huduril qalbi sartane tekone ati. Dadi awake dhewe badhe mikir ngoten niku nek gak sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tam la ilaha illallah la ilaha illallah tapi atine nyantol. Atine nyantol. Zikir ke atine gak nyantol. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah karo ngluwayap ngono kuwi. Enten ngoten niku. Nggo tasbih muk ngene tok ning kene apa-apa. Lah nggih kula wau nggih nggo tasbih ning ndi kemeng mboten. Ngoten tak gawa tok kok iki tombo ngantuk. Nah, iso sampai tekan kono kuwi lisane tibake ya berusaha. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad tapi atine ya maca selawat. Lesane maca selawat, atine maca selawat, insyaallah karo Gusti Allah suwe-suwe temriku niku diparingi cerdas nek cerdas pikirane tengene at-tafakkur fi masnuatillah wa bis dan seterusnya niku wau. Tapi nek ujug-ujug mikir ngono wi, wis gak tau wiritan, gak tau apa, aku tak mikir masnuatillah. Alalah diluwe gliyur ilang nang ndi pikirane sampean. Adeleh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta yatamakkana sehingga dadi kongang apa adzikru zikir kongang fi qalbi ing dalem atine wong dadi lesane zikir atine zikir sampai atine zikire niku mancep teng jero ati dadi gampang. Zikir niku mlakune ngeten lho nggih. Sampeyan lak bendina mikir duit to nggih. Nggih mboten. Nggih mboten. Nggih, engko tangi ceput lak ya dhuwit wis kepikir dhewe. Dane gak mikir dhuwit, artine dhuwit wis enek dhewe ning jero kene. Kok betul piye iki? Sehingga sampean upama muni la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngoten niku atine melok, engko tangi ceput nggih atine ngoten niku. Niku sing jenenge hatta yatamakkana adzikru fi qalbihi. Sampai zikire niku manggon ning jero ati. Wah, genah ora kira-kira iki. Insyaallah. Kaya cah nom-nom ngene iki tangi ceput langsung HP ku ning ndi. Sik tak ces sik lobet bae. Wah, lho iki enek grup wis tau terus temriku niku tak aluke ati niku. Mergo zikire mendina HP. Nah niku. Bismillahirrahmanirrahim. Bakusulu hadzal qadri utai hasil ikilah pangkat iku mutawaqqafun den kandhegaken ala makrifatihi ing atase makrifate wong maring Gusti Allah. Dadi iso sampai kaya kono kuwi bisa sampai ke situ hanya bisa diperoleh hanya sebatas awake dhewe niku kenale Gusti Allah sapiro. Contohnya kaya sampean kenal kalau bojo sampean ngoten niku. Mulak rina wengi sing dipikir bojoku nang ndi kemeng. Kemeng nang ndi pakmu nang ndi kene kok enek belas ngoten niku. Kemeng nang sawah piye kemeng pakmu kemeng. Mesti ngono. Lah nek kenal karo Gusti Allah dimanapun tempat ya atine mancep nyekel cek ning kono ki zikir ngene Gusti Allah. Lu ngoten niku sak wayah-wayah dijabut insyaallah akeh husnul khotimah. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Idmata lam ya'rif kaifa yatamakanu dzikruhu bi qalbi wa lisani. Idmata lam ya'rif ngoten nggih. Krana semongso-mongso lamuna wis ora kenal sapa wong ing Gusti Allah. Lah kok gak kenal Gusti Allah ki piye? Kaifa hale kepiye ya tamakkanu dadi manggon
apa dzikruhu dzikire wong biqalbi ing dalem atine wong walisani hilan lisane wong. Bagaimana zikir bisa menempat pada hati jikalau kita tidak kenal orang yang dieling-eling. Nek gak kenal karo Gusti Allah piye arepe kelingan Gusti Allah nggih mboten saged. Mulane carane kenal piye? Bilisani wa biqalbi. Allah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah. Hatine melok. Aja la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Wes iku gak iso mancep angel. Lah tiyang niku nek zikire mancep insyaallah basira ya kuat ganjarane gede banget ngoten lho. Niku sampean ngaji teng ngene Uspuriyah ngelak semerep danten ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ma'rifah lisani wal ma'rifatu kamakolan wal ma'rifatu utai ma'rifat kamakola kaya usulai dawuh sapa Ibrahim Ar-Raqi Ibrahim Ar-Raqi wayo ma'rifat iku isbatul haqqi netepaken perkara kang hak alama ing atas barang-barang wa kang utai hak iku alai ning atas iku alai netepe ing atase ma khorijan halimatu angkuli mauhumin saking perkara kang den salah cipta. Yang dinamakan ma'rifat adalah menetapkan sesuatu yang hak kepada tempatnya, khorijan angkuli keluar dari kemamangan atau keluar daripada salah persepsi. Wis mantep jeglek mantep. Kadang-kadang wong niku nek wis dikirim lampah niku teng jero ati niku wis aduh wis pokoke mau kemana saja ingat kamu. Niku pancen dikirim mantep. Mboten enten grambyang nek mriki khorijan angkuli mauhumin niku adalah tidak atau keluar dari sesuatu yang mauhum itu adalah masih tidak benar lho. Mulane zikir sing yakin lan niku nggih seger rasane niku. Bismillahirrahmanirrahim. Intaha usutuk apa qali Ibrahim Ar-Raqi. Wa majaril fikri kasiratun wa majaril fikri utawi pira-pira nggon lumakune pikiran iku kasiratun akeh. Dadi nggon lumakune pikir iku akeh. Faminha wa huwa asrafuha. Nah niki nggih termasuk cara-cara berpikir. Ini ada tambahan-tambahan. Jadi cara-cara berpikir itu banyak sekali. Sing iso neng kono kuwi mikir saatun iku khairun min ibadati sitina saatan. Iku carane piye? Dadi majaril fikih utahe nggon lumakune pikir iku kasiratun akeh. Faminha mongko iku setengah saking kasirah wa khali utawi asraf wa khali utawi termasuk kang awal iku asraf luweh mulya-mulyane kasirah. Fikrotun rupane pikir-pikir fi ayatillahi ing dalem ayat-ayate Gusti Allah. Iku sing paling mulya iku adalah berpikir tentang ayat-ayat Gusti Allah at-takwiniyati rupane pikir-pikir barang kang maujud. Ngoten. Jadi ayatillah itu bisa juga adalah tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Watah kata saestu. Wong nek gelem mikir masyaallah. Kuwatah sing kita niku apa mau mikir ngoten niku nganu. Gelem syukur nggone Gusti Allah tenan. Ya ku apa? Contone wong sakmene kae iki niku lho nggih. Wong sakmene kae lho. Iki duwe wajah dhewe-dhewe, duwe irung dhewe-dhewe tapi gak ana sing padha. Lho ngoten lho. Mas yo ana sak kandang niku nggih mboten padha. Mboten padha. Lha iku lho kesake. Lah iya terus citane piye modele niku ki. Lah nek motor Suzuki kabeh padha kabeh. Nggih. Tapi nek wong Mas yo kembar niku lho niku mboten padha. Iku saking sombonge Gusti Allah ngoten niku. Lah memang sing kudu sombong iku Gusti Allah. Sing takabur iku Gusti Allah. Awake gak iso apa arepe takabur. Dadi temriku niku sing luwih mulya dalam berpikir adalah pertama
fikratun fi ayatillah ayat takwiniyati tegese pikir-pikir perkara sing diwujudne Gusti Allah ay fi ajabi ma asnuatillah tegese ing dalem gegawaane pira-pira perkara kang den dadekaken Gusti Allah al bahirati kang pertelo lho alah masyaallah kathah senene niki nek dicuwerokno maneh gak anu pomo diomong gak patek nganu ngoten lho gak patek pas nek diomong ngoten niku Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim wa asari kudratihi lan labete utawa pengaruhe kekuasaane Gusti Allah al batinati kang batin wa dhahirati lan kang dhahir mimma nyatane saking barang-barang ing tasara kang gumelar apa ma fi malakutis samawati ing dalam keraton langit wal ardi lan bumi wis pokoke sampean iku pomo betul-betul atine sampean badhe ngenal kalian Gusti Allah ngewasi dhuwur ana lintang ngewasi ngisor ana banyu sembawarang iku ya Allah wis kathah lah pokoke mulane kono kuwi wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha awake dhewe arepe ngitung nikmate Gusti Allah wah alah gak iso mun mboten saged nggih lagi lombok niku nek dipangan langsung pedes nek dibumboni micin mudah apa mudah enak dan seterusnya iku wis gak iso mikir. Lah ilat niku lho nggih kok iso bedakno sing kae sing kecut pahit niku terus sing marai sapa ngoten lho. Nggih sing marai iki pedes iki. Iki jahe iki seger iki lho ngono. Lah kuwi terus piye jajal nek ngono kuwi terus sing gawe sapa ngoten lho. Sampeyan takokno ngoten mawon tengene awake dhewe nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah jam piro ki wis. Pun ngantuk nggih kita. Iki sak witi saiki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ajaibi. Nah niki wa min ajaibil masnuati lan saking gegawaane pira-pira perkara kang den gawe Gusti Allah nafsaka ing awak sira dhewe. Ora usah mikir ado-ado. Arep ngenal Gusti Allah iki pikiran sing ning jero awake dhewe ae. Sing ning jero awake dhewe nggih nyuwun sewu. Panganan sego terus metu dadi ambu gak enak ngono kuwi. Lah sampean boneka ki sampean jejeli sego lak metu lak sego nggih. Nah, lha nek awake dhewe mboten. Panganan kaurih mangane ning restoran, ngguwake ning jero tengah sawah ngono. Mboten. Kuwi nek gak diguwak ya senep. Lho sing gawe rasa senep ki lho sapa? Kok ujug-ujug senep ngono kuwi piye? Senep piye ya wae gak senep gak kena didelok tapi dirasakno kena. Lho. Nggih dicetot kok ya lara. Ngoten lho nggih. Lho upama iku sarap iya sih sarap. Tapi listrik iki lho piye jal? Listrike sarap iki. Lah terus awake dhewe gak ana hubungan karo kabel-kabel iki. Lah nek robot dicopling kan ana hubungan awake dhewe gak ana iso omong-omongan barang ya awake dhewe. Iku saka awake dhewe tok mawon nggih. Lambe niku lho iso omong sembau barang-barang. Oh mandak bentuke ngene terus ilang ngono. Ngomong is sembau barang kena diomong. Nerokno kodhok ya iso kowe. Padu karo bapake ya pinter nggih ngomong. Nggih niku ya dipikir titik-titik to masa gak dipikir. Alah wis biasa ngono kuwi akeh tunggale lho. Ngoten nggih. Kala dawuh sapa Allah Gusti Allah taala unduru madza fis samawati wal ardi lho. Iki kon ndelok Gusti unduru padha ngematno to ningalono sapa sira kabeh madza ing apa fis samawati kang tetep apa da ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Gusti Allah ki ngongkon dengan awake dhewe kono deloken to apa sing ning jero langit, apa sing ning langit, apa sing ning bumi. Lho ngoten niku lho. Lah kapal wesi sakmono gedine iso ngawang ngono lho. Lha iya sing gawe menungso, lah menungso kok iso mikir sakmono. Iya ta. Lho ngono lho. Iki judul-judule ku kabeh ya kanggo Gusti Allah. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala wa fil ardi ayatun lil mukinin. Ini wa fil ardi lan iku ing dalem bumi ayatun utawi pira-pira tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah tapi lil mukinin khusus keduwene wong kang padha yakin kabeh
Lah nek wis gak iman, mbok omong ngono sampai cangkeme suwek ya ora ngandel. Mergo wa fi qulubihim gisawah, mengko ning jero atine ana tutupe. Wis mulane alhamdulillah kula panjenengan sedaya niki kali Gusti Allah diwehi iman, diwehi wong niku nek wis ndek iman akeh nyerepe sembarang meneh nek dituturi niku ana bolongane. Lah nek gak ndek iman jenenge gak iman. Wenten yang ngomong ya ora jenenge wong akeh nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Anfusikum lan ing dalem awak sira kabeh afalatum siruna mongko ana ta ora padha ningali sapa sira kabeh. Dadi dawuh Gusti Allah ning bumi kuwi ana tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah, tapi khusus sing iso ndelok wong yakin-yakin ning ngene Gusti Allah. Wa fi anfusikum lan ning jero awak sira dhewe mosok awakmu ora iso ndelok. Nah niku lho, apalatum sirun manane mosok awakmu gak iso ndelok, cek kebacute dikono ning ngono pisane. Lah sing wehi marek kowe iki sapa nek diundat-undat nggih? Sing wehi irung kowe iki sapa njajal gak tau wehi irung lah gak wani metu awakmu. Pun nggih maning ngantuk jenengan. Kula nggih. Ya gak ngantuk asline aku ning omah yo nganggur ya kok. Malena pun nggih sampeyan nggih. Maning gelis katam nek gelis katam gak diundang rene nah. Pun kita akhiri Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.